Sarto Angloluni Laksmito Harjo Nulan Edi Edahing Budaya Luhur Umiring Sesanti Kis-kising Tias Marsudi Martawani Budya Tulus Budya ateges budidaya ingkang tuwuh saking osiing penggalih wondene tulus sawiring pangesti ingkang tumuju marang kautaman kaurian si pengantian bos praktek ing pahargya kinarobyo para kadang arutun arbut patung toto tumonto kebak pranapito ing ngarsa kawistara sang Suba Manggala inggih abdi muka inggih jujuk ing lampah sulaikan diapeksa salagane anglam-lamni tindaing estining penggalih jroning kemangsana kanthi kebaing pangarah-arah amung suka tetutunan dumateng Sri Pinanganten mugi Dewi Roharso lelungguhan ing madyaning bebrayan agung tansah anengenaken pangarti-arti pepayungan budi rahayu linambaran tepo Krisna kumawula sarta sabda rasa lan pragosa ing griya tarmika ing saliring kewuh tatak tanggung jawab pratingindhen usaha kamudian dina Jumya Kendel Tidakira wonten sangajenging wiwara tidak ing sang Suba Manggala sapecah maju sapecah moleh iku sayang ki anama pitutur ingkang edi endah lan luhur ngemutaken dhateng Pinanganten kekalih amrih mulyaning brayat wajib waspada ing patra aiwa grusa grusu mundak kliru aiwa gumampang mundak katunjang-tunjang aiwa sembrono mundak anemu gondo rencana ananging sing prasaja dimen mulya sing setiti dimen ora anemu bilahi sing awas dimen ora anemu tiwas